sumangkah anggro sumbar bumi gonjing kumaldo guntur ketuk kumop kang jonidi lumendak penyu kumambang tu sang Wisnu Bathara Mrata Jayamrata wong lanang dikara tambak silane ngajurit ayo para dewa aja maju jen maju bareng ngebyuka yen pancen dewa ora keduga ngulungake Bathari Indradi tak gawe sungsang bawana balik ayo sapa sing arep mungsuh karo Ratu Ngupa Palwa Prabu Raja Kapila ayo nono kridaku Kaya yasini pijojo tang mawinga-winga netra andik hangatira umedhut padoning lati bela dalah dewa jiring getih wedi mati ora gelem temandang dhewe iki golek minta sraya wong bagus yen manut sandangamu najan kowe iki isih enom nanging kowe ngagem busana kabanditan aja mati nggawaran sapa sejatine kowe pendhita saka ngendi Kawruhana aku pandhita saka pertapan Ngagrastina petaraku Resi Gutama sapa Jumurupa Narendra Ngupa Palwa Prabu Raja Kapila apa sababe nganti jeneng sira munggah marang kayangan Suralaya nyampuri perkara iki Gutama iki perkaraku aku kepingin bakal goleki jodohku goleki katresnanku mapan ning kayangan Suralaya ingkang sesilih Bathari Indradi tak jaluk dewa-dewa padha mambengi karepku yen pancen dewa ora ngrilakake kayangan Suralaya bakal gawe sungsang bawana bali Raja Kapila piye
nyeleneh aneh pakartimu. Kowe ora ngulat yen to pancen kowe kuwi wujuding kethek-kethek kuwi kewan. Krana ngapa kowe arep ngarah widodari kuwi jenenge jodoh tali mangsa. Ora susah, dadak kowe ngregemeng. Mejang karo aku. Kowe diarani pendhita pinter, pendhita wasis. Nyatane kowe durung ngerti. Tresna kuwi suci mbuh ora idep nanging dewa wis ngenengake paugeran. Aku ora ngandel paugerane dewa. Wis sing wigati Indradi tak jaluk. Aku minangka serayaning dewa. Aku sing bakal ngalang-alangi karepmu. Wah, lah dalah. Soroh nyawa ketanding karo aku. Bagus. Yen pancen karepmu mengkono, Gutama, ayo ketoken budimu maju ke para ngarsa wegane ati.
pentang gendhewa dipya pintori nukmi kadeng kaya kayu munen anrus ning gigir prateng jaja sura manjing tak kekesan neng kang darat prateng lan caran panatan katon wah ing kono to au nggih Sang Resi Gutama mentang langkat sinandhangan jemparing Kyai Pamungkas jemparing wis munding-munding gendhewa pinentang pentang gumerit suarane kaya putung-putung gendhewane lumepas kebat kaya kilat kesik kaya tatit punang pusaka Kyai Pamungkas ngengingi jajanira Sang Prabu Raja Kapila ica wujuding wanara dadya tlaga Napa mirah ingsun priyatin Mas Pogung mijil tudatan pakarya Muksura Mrata Jaya Mrata ayo Prabu Raja Kapila ayo kuwi entuk-entukane wong kuwi yen to nerak wawal rajang paugeran kowe mberung kang kaya mengkono ilang wujudmu manara malah kowe wujud dadi sendang kowe dadi tlaga ya Resi Gutama aku trima wujudku dadi sendang aku dadi tlaga nanging aku mesti urung trima yen durung ngares hukum karo kowe ya antinen piwaris kuing tembene najan aku ora iso males karo kowe tegak turunmu anak putumu besok yen kowe nyemplung ana jero sendang iki kelakon dadi kethek wujude
Leng-leng triya mangun pun kandhuwan rimang lir lena tanpa kanin yen tantu samengku sang tiyah utama Cimaca sembahan kula pepunden kuleng mangke prapteng delah aku kulun sang Hyang Bathara Surya piye Yayi Bathari Indradi Duh pukulun dinten menika wanti-wanti dawuh pangandikanipun Wang Pramesti Guru menawi dinten menika kula minangka dados putri ganjaran putri beboyongan kula nedya kadhawuhaken kelawan Resi Gutama kados pundi pukulun wong wilahing mangarcana sidam sekaring bawana langgeng Yayi Indradi ya nadyan to sejatinipun Kakang ya duweni rasa tresna karo kowe wong pancen Yayi Indradi kuwi pacangane Bathara Surya nanging mengkene ya Yayi bot-bote nggonku ngreksa marang kawibawane Rama pukulun dosa apa sing tak sandhang yen to nganti Bathara Surya ora mes tuti dawuh pangandikaning Rama pukulun mula dina iki wis tindakna ngestokna dawuh kowe ngladenana karo Resi Gutama Siadi ora perlu kuwatir Siadi ora perlu kuwatir besok kala mangsane yen to Siadi kangen kelawan pun Kakang kowe mantak aji pameling jeneng ulun bakal prapta mekaten pukulun iya inggih namung patuko pangadi pukulun sampun rilaga wis rilaga lair terusing pancen kudu mengkono kodrate sira ngladenana kan Resi Gutama tak pepuji ana saning Gusti kang ngakarya jagat muga-muga tulus anggonira ngladeni kelawan Resi Gutama lan kowe aja semalang yen to sira Yayi kapang tekse kangen karo jeneng ulun mantak aji pameling lan kowe nyawanga kelawan soroting srengengipun Kakang bakal prapta